Men cukup tekan siji terus ora aneh-aneh kuwi. Mancing dagelan ki sing mutu. Marai aku waton nyelekop nang ngene. Yo. Dadile wong atiku ndak dundang-dundang. Ha iki masaku lagu iki kok ora gam ilang-ilang ya. Ayo ruke sing do seneng kok ya. Monggo diaturake. Yuk. Saya gedhomone, Mak. Mak, aku gak ingin rembukan. Kowe kono, ya. Iki miar jegal aku terus ya aku wis pindah kene. Lah iki kok aku diusir iki piye? Kowe kono saja. Kono lho aku kudu cedak kowe. Enggak, kamu mau mesti jegal aku. Arep jegal tatin tenan kaya sapi tiba. Kok sapi toh? Telebu. Dia julik salah aku. Ayo. Ya wis ben apa-apa. Aku sing prayitno ngati-ati. Nek sikile Elisa mulai malang kowe mulai siap mencolot. Iya. Nek sikile Elisa malang kowe langsung sikilmu mujur. Ayo. Monggo. Kabele wong atiku kanca tani. Kok kanca tani waya-waya apa? Ya monggo ya. Pokoke kok tumbak kok. Mulane lara lho kuwi nek anu. Munduri sapa-sapa. Ora tepos nek tekan ngendi-ngendi piye ta ya? Aku gemes ya kan karo balon siji iki. Tak tujas rasane. Endina balon sapa? Kowe. Kok aku. Aja ditudes gembos malah sira kok. Dadi elik ya nek. Atin ki nek gembos ki ora perkara elek. Lah lek ngukupi angel. Lah kok dikukupi apa e? Esteng klewer tekan dindi. Ora ya. Lek nglempiti le angel. Gulane pirang-pirang ya. Ayo. Sabda pandit. Yo. Sabda pandit. Biasane sobat ambyar nek iki sobat ngebyar. Sobat ngebyar. Heeh. Cendol dawet. Dawet. Hah? Dawet. Krungumu apa ya? Kah aku ndak aku disalahke. Ora, krungumu apa aku tak. Ora krungu. Kok ndadak bener ke? Alah bodek leng kaya.
Ora nek iki mau ora bodek nek aku. Ah, bodek. Nyoto nek iki mau. Nyatane tak kon baleni kok mau. Aku mau muni apa? Saru kok. Saru apa? Saru kok dienggo. Iya. Saru ya ora dienggo, saru ya dienggo. Ora dienggo ya piye? Teneh. Wah, tatine jandang kemelek tenan. Kok aku muni apik-apik kok ya dunekke kleru lho. Aku mau cendol dawet kok muni krungu apa? Nyenggol cawet. Ah. Tenan ora. Kowe lho sing muni. Sing marahi kowe kok. Aku ora muni kok. Mbok diseksekke, diputer anu apa jenenge iki rekamane. Kae ya mbok diputer apa-apa. Streaminge kan muter. Ora ana wong muni nyenggol cawet. Lah kuwi muni ngono. Cendol cawet, cendol. Aku muni piye? Hah? Aku muni piye? Aku ora krungu. Ya padha ora krungu ya wis cok. Aku kok iso muni, Mang. Mbah yuk. Sabda Pramana. Ya. Mati kabeh malaen. Stop. Ora kompak dhewe iki. Aku paling baik sore goyang weh. Mau janjine piye ora pakai goyang ngono lho. Kok dadi nganggo? Siti, iki mergo nek kae pengendang menyesuaikan ngendange. Oh, kaya sandiwara radio to malah. Sing brengok. Aku salahke. Aku wis ngomong nek pakai kuwi aku angkat tangan kok malah nganggo. Ayo kudu. Oh, tuntutan. Ayo yo ngene. Berarti kamu melanggar janji ya? Mau lho, Elisa wis ngomong nek nganggo ngene iki tuntutan. Oh, tuntutan. Tuntutan kok tuntutan. Kudu nganu baleni saka ngarep. Ora iso. Iso. Coba sik, coba latihan. Dewe. Yo, iki tangane nek ngene sik. Ngene. Ya. Masuk. Modar kowe malah dibuli karo sinden-sinden kok. Oh iya, wong biasane iso kok. Wong biyen bekas penari anggo kok. Oh nek anggo ora nganggo muter ngene. Mandho wae. Iso. Alasan wae lho. Nek ming pisan ngene iso. Ya iya meneh paling bali ra iso. Iso. Aku iki paling biasane ming pisane. Pisan yo wis. Pisan wae tulus wis lho. Ayo. Dibaleni kudu iki kudu sportif ayo. Ayo. Sabda tang tumblek. Genandung. Ayo langsung digoyangke. Ayuke sing lemuhe wani kok. Ya, kan dia bisa, aku nggak bisa loh. Oh, kamu itu orang mergo lemune. Kamu itu orangnya apa jenenge? Apa? Lebay. Kok lebay? Lebay iki artinya apa, Mbok? Lebay iki terlalu agresif, terlalu apa ya? Oh ya. Iya. Anu jaim kowe. Apa jaim? Jaim Jawa. Jamu. Jaim Jawa. Aku wis rasane nyenengke aku. Aku nek terakhir iki ra tak turuti wis aku gak. Sapa Bagong mah? Heeh. Ya piye? Goyangke sithik to. Bener. Yo. Tak ndelok madhep rono wis. Wong ayu sing lemu iso kok. Piye ta yuk ajari yuk. Hah? Yo ajari. Oh. Kalau bojone langsung nyumbut tangan. Loh. Urung tau weruh apa piye, Pak? Biasane ra ngono ya? Berarti iki edisi khusus. Ayo, kudu terus ke ndak serak entek wektune. Kowe anggere nganti engko ora goyang tadi.
Amplope tatin tulisane tatin dilongi 200. Oh iya. Monggo bayarane